Bu, siap. Ampurija. Ya. Wow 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 wow. Ceketret. Ojing together. Kok bajing together gitu ya? Ojing kok. Nah ya ojing. Ibu-ibu ki milenial. Ya. Zaman now. Ya. Sugeng siang Bapak Ibu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugelenggahan kadi sekeca. Ugi sugeng panggihan kula kaliyan sak rombongan sedayu Sentul keongan Nogosari Boyolali. Sing kondang apa nih, Ja? Kui. Arep ngomong gak tekan aku. Besan saking pundi, Mas? Demak Bintoro. Oh lalalala. Kota Wali. Caket. Nggih to, Bu? Tiba itu, Bu. Oh. Nek ke aku, Jo. Jo aku dino nek aku wedi, Jo. Ras terkuat di bumi, Jo. Ibu-ibu. Rating kirime nggak nengen ya kuwi ya, Jo. Wong salahke. Kowe iki karepmu piye nabrai? Wis ora apa-apa jenenge ibu-ibu harus menang Ibu ya. Nganti meletre iki. Ya ampun. Enggak toh, Bu. Alah. Numpak pesawat ulang-aling. Wung. Walah yo ucul. Nah, iki sing ndang wis teko alhamdulillah. Pon, Jajan reca-reca. pun dede ta le. Pon Utang kok engko. ganep. Ya, caping gunung. Caping gunung, ya. Ya bar maam roket chicken kok ya. Alah, malah masuk angin roket chicken. Rudal chicken ora roket. Nesuwi. Ayo, dutanya udah mau nyenguk nang ngene iki. Gae kok bisa. Ayo ya. Waduh. Zaman para cuma jarak kelingan anak dia banding neng saiki ana Sedayu komitane Duta HD. Audio Duta HD, video syuting Duta HD. Bisa. Semangat ya, Dek ya. Kajang iki yang ngene duta iki. Duta, Mas. iki lho takon semangat. Semangat menjalani hidup iki kudu Ya. semangat le. Golek kuliah kono. Golek pulian ya ora Alhamdulillah. apa-apa. Jenenge wong mondok ning pesantren ki ya kaya ngono kuwi. Sedina suka 10 juta larang Lah ya. iya poso-poso. Poso to lah. Entuk sego bungkus nggih sahur 10 Ora juta. apa-apa. Mondok pesantren ngono ki ilmune tambah le. Tambah piye gawe status kok Piye? kecekel gas. Lah wong di penjara kok sombong ya iki. Kowe iki lho enak bojomu gering nang penjara we. Ning yo sing apik bojone. Lah Wah piye aku ta? bojone iki lah.
mudar menjara apa ya wis. Angel ngatarane kok. Ono, mesake. Aku mesake lho nyawang Andi iki. Mesake jar dibaleni neh iki. Yo yo wong dhek asline iki sedina sewengi iki kurang marem Mas, bubuk ning kono iki. Jaluk sasi. Jane arek golek ketenangan jiwa ning jero ning kok ya nggur sewengi ati kurang arep dibaleni meneh. Ngono lho. Piye? Tak omongke Pak Polres saiki ya. Telepon. Mas Ija ditangleti ibu-ibu saking Demak menika nyuwun tembange napa? DJ. Iya lagune apa ngono lho Mas. Yo nenek nyedak. Yo kene nyedak kene. Ibu-ibu tadi minta irama DJ. Ya, lagunya apa? Ini nanti Ibu. lagunya DJ apa? Sik jare idepe ucul iki mau. Alise mlotro. Oh, alise motro. Salim dulu, Bu. Salim. Nggih, paring asma sinten Ibu? Ibu sinten? Ibu Nyai. Ibu Masya Nyai. Allah. Masya Allah. Assalamualaikum Ibu Nyai. Waalaikumsalam. Nanti lagunya apa Bu Minta Nyai? lagu apa Bu Nyai? Pokoknya DJ. Oh gitu, yang penting musiknya DJ. Ya kepalanya munyer-munyer, oke. Ya, oke Bu Nyai. Gabut tukangnya sih Bu Nyai. Nano nane kak. Ora kayak gini kak anu kok. Ini adikku. Lale. Adikku Kartosuro. Aku ndengi melu B malah marai sing orjeno. Sekecake nggih Bu Nyai? Nggih. Nggih. Sekecake nggih Bu? Siap, iki diaturke cabeng gedung. Syukur bisa gonang desa ya Mas. Gane pada Mister Glegor. Dan zaman pun juang jorok kelingan anak sanang yen tak obati ning saiki ana ngendi. Saking Boyolali Sedayu. Pimpinanipun Raka Masigit Susilo. Nggih. Awan iki karo aku sinis basa Sedayu. Lah ngapa? Iki ra tak job iki ngono. Aku mangkat kok rombongan kok dadak ngenteni Oh, dijob. jenenge MC pocokan ki ya. Iya. MC ku gak kowe. MC ku tak batalke ya. Ya saeneke to aja wong eneke ya nggur kowe kok. Sing apik-apik main kabeh. Pepetan nak ya. Puas kowe. Jumlah dhewe. Sekar bisa Gunung desa. gunung desa
padha telat. Pak. Oke, DJ Kose. Kose sabar. Tapi nggono pun niki napa melih seragenan? Bos bawang. Masuk. Bos bawang putih napa bang? Oh bawang merah. Wis kadol bawange. Lagune napa, Bos? Napa Pak D? Nika nyuwune DJ? Bonyai DJ tok mboten. Jambu alas. Nah, jambu alas. Pak D jambu alas. Oke. Nggih. Jambu alas beri ramon DJ. Oh, waduh Walah. Poyo Bojo cek iso ngono le. Bojo loro sik. Oh, ngaten. Oke. Bojo loro riyen. Siap, Kung. Bojo loro irama DJ ngono ya, Mas. Teruskan, Kung. Ya. Manut. Ya, Yes. nggih. Bojo loro. Nggih, lho. Sing nyanyi niki napa gantos? Gantos mboten. Niki mawon. Oke, cocok. Sing apal gini sing loro mboten apal. Wis niki mawon. Mbah ben. Kakung ngersake Sing bojo lanang loro. dhewe ku ya. Mbah Kakung iki wis kaya Syekh Puji kok, Mas. Saya puji Bojo dhewe. loro.